Ini bang buru sore-sore mewaku soan kuto Ponorogo.
Manggala Cahyomuti. Nyapa? Ya apa sih, Rek? Kok bayanganmu nang endi to, Pak? Ya kok ora wis. Jane mau tahu piye to, Tom? Wong panggungnya sakmene mbane lho, saya ora ngerti ngono lho. Piye? Wong lancar asine. Lah iya dhewe lancar ae piye to iki? Masa karo to, Pak? Jane piye? Ki magak iki Pak asline. Mbok diklekne tembok pisan. Wis rene BPJS nolok. Sing ngerti kowe apa genjote? Genjot to nyapa aku mau salah aku. Sing karo ya sing masang goblok. Sing masang rareh-ore tubuh pisan. Lah nanti kurang mepet ngono ya saya. Oh alah. Saiki piye? Joget nek kono kok ora ket mau. Lah kok wong ora enek sing joget nek kono iki? Biasane sing ceblok lagi nunggu nek kono. Berarti kono gone angker ngono lho. Wah, angker bro. Apa? Piye? Lah.
Iki mau Kok nyeblok neh aku. piye? Wes ngene, balenono neh. Ngono ya. Kene aku Oh, tapi. rada maju tapi. Yo, Ya. Kok mondek nih nyapa? Oh gak jes. Berarti Iki sing joget. Heeh. Ada sing jupi saweran. Masuk. Lho tak wae joget tak. Wah, Pukul gol. ayo joget. Joget. Rene sik. Cawi ya offset ngono. Kowe nyapa teko kono. Rene sik. Urung wayahe joget barang kok Kan urung sauto dhisik, baru Lah, dua kok. saweran. Lah, Ngono lah. lho. Wis salto dhisik to. salto sik. Iki bagianku. Nah, Salto. piye? Trimo iki dingin ngurut 50.000 ya cukup. Iki gratis plus. Apa wi Mas? Yo ngombe kopi sak pijete, Bro. Oh, ngono to sik. Genahno. Iya, ayo Pak, wis salto sik, Pak. Iki lho, enek bae pengen salto tok. Sing Tak ndi ta, wae. Sek? Iki lho. Ndi. Wadalah. Cekung kanca lawas to. Kanca lawas. Dengenane wis tak pedhok lho. Lah iya. Wah, jan. Wis cocok iki. Lha iki kanca lawase pesek to iki, Dek. Tuwek ombeane es Piye? Iya, Mak. Ese rasane apa iki, Bos? Ya aja takok ya dijajal to, Sek. Rasane apa, Bos? Oh, Ya mewah. tau banget deh. Oh. Iki
orang. Didongakne laris ya Pak, sebab wis laris. Banyak rezeki, panjang umur, sehat selalu. Sampe ben duwe neh esuk telu. Wis tok kowe mbok omong kaya apa? Ya adalah. Ayo kok infone. Pak, sampean asmane sinten, Pak? Asmane sinten? Kon salto sih ya, Mbak. Oh, iki salto. Salto sih, sehat selalu nggih, Pak nggih. Ngene ngapunten cah gendeng-gendeng iki ya di ngapura. Duwane rezeki sehat selalu nggih, Pak. Amin. Muga-muga manggala cahya muda tanggapane lancar. Amin. Ya Pak Tos. Tose. Oke. Iki lho, joget. Oh ngene. Piye to? Isarate piye? Aku wis omong. Piye? Lek duwe ngene iki dipunggoki tenanan. Oh. Akhirnya keluwe ucul lho. Tanggapannya laris, sehat selalu kru-krune. Amin. Nggih. Wes, mise. Ah, wes. Wis to? Yo tak terne mantuk yo. Tose. Oke. Iya, Mbak. Wes, kawira cedhok to, Patran. Yuk, kasih apa? Mas wis juga saweran sing apik matane kancane digasaki wae. Wis cepet buka gasku. Walah si petene bayan pagak apa. Iki gawani kebos apa? Mbok benek kene. Kan apa? Oh iya, banyak pecah yuk. Wih, ngomong apa